Wah, ini glory. Wabang 11.300. Iya. Montor wagung apik. Mending ya. Mending. Oh, mesinnya kayak kapok. 11.300 mesinnya kayak kapok ya. Rene tak susuri dulu ukuran Mas. Oke, siap. Ini Vario 215 lur, 12 juta ya susuk. Wajke plate dower. Bodi yo mening. Loh. Masuk montore. Loh, lo kok nuntun iki mesine piye ora muni piye? Mesin pinu. Tahun piro? Regane 6 juta sampai susuk. 6 juta susuk. 6 juta susuk pitik. Oke. Motor murah kok balik-balik ae ngono. Lah, motor iki balekne lur iki tak dol papat. Oh, papat ae dibalekno wong nek bukan duit bodo. Iya. 4 juta neng kok rene disusuki ya. 4 juta bolong ngomong bodo iki isi toples. Oke, siap. Untuk apik nah iki tahun piro? 2017 tak, 2017. Kilometernya rendah. Kilometer rendah, kilometernya lagian 60.000. Regane. Regane 16. Wah, kelarang men 14 juta ae. 14 juta. 14 juta 200 nae. Nego halus. Sing seneng abung-abung lur. Terus 11 24 juta ae. 11. Wah, abung-abung mendur-mendur apik. Bacem Jepon Dura. Motor dealer wis ra ngetokno nih Jupiter KW iki piro? Ra iso ngomong. Pajeke urip iki. Adol piro? Malah iso mumbul barang. Rusak sudah di tiba ragonku. Tahun Tahun 2015 belum tembus. 2014 akhir berarti ya. Harga Harga 22.500. oke, kondisi Kondisi full mobil. oke, siap. Saya susuk 500 saya. Wah, Susuk 500. Ya, rompat ikur. Penrosno open motor kuno lur iki lur. Super Cup tahun 80. Wes pira kono. Yang penting bati 3 juta punjul lur iki lur, goble jreng. Loh, Jal. Nekno lho. Tahun pira? Tahun 9 Mas glowing. Glowing rega pira? 2,5 nek susuk moto karo tumbar ae iki. Mek susuk moto karo tumbar ya. Montore cek. Plat Doro ya, pajeke off pira? Wis pates gone pasar. Oke. Wah, iki pajeke anyar gris orisinil. Kilometere yo urung akeh. Ono 16 juta pas diangkut. Suwen